Salam pambuka, salam kompak. Sawetawis sing sampun kapara punaturaken kunjuk dhateng piyambakipun para menika para tamu. Sinaretan wonten ing kalau dengan dalu nenggo dawuh sing piyambakipun Ibu Juru Mas, Ibu Juru Pangrengga Busana. Apa iki kepareng wonten adicara ing bagian lemaksana kanthi lon-lonan kairingan kalian keluarga geng Andara Musiknya Indonesia. Cangkep suara hati kalenggan dalu karena nugi pun rawi bintang tamu saking wewengkon Blitar. Ya kota proklamator. Matur sembah nuwun awit rawuhipun Mbak Cantik. Bareng enek sing saka Blitar rumangsaku Siti kok raine ketutupan, pedhut rumangsaku. Kok enek gambare blas to Siti Dewi? Ilang plus. J, kebareng sama Abdolan Siyogo unjuk warga geng wonten wongkon pinggit Banjarbagi ngaturaken agung panuwun kanthi sanget wulan menika tasih karanton tasih wulan Sawal kula pribadi ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin mekaten segala kalepatan diagung pangsami. Ya Nduk Siti ngajeng ngaturke panglipurna. Andara Musiknya Indonesia. Dan juga yang dari Blitar berdiri. Mbak Sopo, Mbak Widya. Loro-lorone dajal nganter kaya. Rene rada maju ini. Cik. Widya. Karanganyar perbandingan karo dulur Blitar. Pripun? Nek Blitar iki percaya yakin kopen nek Karanganyar ora pati kopen mula letek. Nang gitu. Ngedos. Lah kok reti apa bola treser kabeh iki wong-wong ki ya. Rumangsaku kaya apal menjenene aku kegene ngedos. Siti. Lah, iki bolomu kabeh ngono kok ya. Lah iya, ketoke nek no nek min nek to nek Iya. Aneng di, aneng do. Bolo teleser mlumpuk. Nduk, Siti. Janipun keluarga geng pingit ki wis kaya-kaya to manoh. Lah nggih Mas, lho iki pekewuh iki Mas. Pripun, Mas? Maju kene Nduk, Sing maju. maju kene iki mbak iki tok apa aku barang? Sedaya. Tak genahno sik, ontake penek bintang tamu aku ora kanggo iki kok. Lho, Gak kanggo ya wis le. ketok potong dedet tok. Ki ngene Nduk, Sit. Pangapunten miku kabel ndek e. Ki diaturke sik jajal sik saka Blitar Mbak Widya iki kaya ngopo to? Enjing ngaturaken saderengipun wilujeng dalu nggih niki Kang Mas. Niki derek ajar kula teng mriki nggih. Kula tasih sepindah teng mriki niki. Tadi mriki lho Mbak Yu kula sepindah teng mriki. Pangapunten ya Mas derek ajar. Menika kula nggih derek tumut belajar kalian menika Andara Music. Wis tak bacok ngomong iki. Ben siji sing ngomong. Piye Mbak? Yalah, injil. Dang anak yo kosek kok iki. Wih. Ngenteni kondo kono. Lha make wis mudhun. Siap. Siap, Pak. Injil. Sak tembangan riyen, Mak. Tak aturke. Mangke purna sak tembangan derek. Siap. Pripun? Mobil sampun sama Apto Satoto laju ki wala ki pawon. Sak lagon Piai loro antaraning Dik Siti karo Dik Widya yuk ngaturke apa? Ko mundi dawuh saking piyambakipun Ibu Juru Paes. Bu Darsi. Lho kok malah kondur? Waten ta. Lah kinten jenje. Ngaturke napa? Kakang Panji Tengkorak. Ora Panji Tengkorak. Lah kene angken darmone dadi kene Panji Tengkorak bareng. Nah, ayo lempeng kok. Nyelo iki jane nggo ceret. Nggih. Ya. Ya, nyawer terus kok. Mbok digenepi. Kok nek wayah arep Iki balik. 6.000 keh kaya ke genep kok nek. Mingko wayah arep balik ditekokne jaluk neh ya. Mbok jaluk? Gak. Dadi ati, Mas. Dadi ati. Mbak mbok belah ajeng bawa? Kapurwakan bawa Mbak Widya. Oke, langsung mawon. Ije. Terus deh. Kabel ndek, Mas. Iki dawanya. Anu Mbak sing pakai kabel panjang aja Mbak
disuruh jalan-jalan sana. Loh, kula yang jalan-jalan malah Iya, niki. biar kenal sama keluarga Pingit Sonde. Pingit Banjarbangi kok Sonde piye to? Lah kene kene ngendi? Kowe iki olah-olah ket biyen ra mari-mari. Pingit ki Banjarbangi. Lah kene ngendi nggih? Pingit. Lah ya Pingit. Oh, tak bacok sisan kowe kok. Pingit Sonde Banjarbangi pitu. Enggak. Ora nganggo sonde. Oh gak nganggo sonde. Mikeke buanter kene. Halo San. Iya nyanyi. Ayo diwiwiti. Musike rong enek kok nyanyi sian ki. Budek mbah sian ki suwe-suwe yo. Bawa to iki bawa. Iki langsung Mas, ra kalih mae kondange kateket. Blitar teko kene kok. Oh iya deh. Monggo Mbak. Monggo Mbak. Monggo jenengan Tunjukkan berdalah. Aku ora nanggap wong padu ayo kita. Monggo jenengan. Jenengan Mbak, nggih monggo. tunjukkan kemaluanmu. Mboten teng mriki, mboten teng Kemampuan yo kae. Mboten teng mriki, mboten teng mriki, mboten teng mriki. Kegarane wong kerami ceklik sing saka Blitar ganti Karanganyar. Matur suwun, Pak. Urung patak biasa seneng lho engko urung bar wis matur nuwun lho iki. Among ngati matur suwun. Siti. Sentik lho. Wong kok yo. Pamit Nah, sing saka Blitar ngentut pisan. Lah piye to? Salah. Kok iso ngentut pisan kuwi lho. Aku nek ngentut kanggo pisan. Wegah aku nek pisan ki ra marem. Yo bulan baleni. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe Ya ampun. Nyawang sing saka Blitar jan keserot lampu sop putih bening ayu. Barang nyawang Siti kebayo kaya bolongan garangan. Peteng dedet jero rene ngapakan. Iki ngono ra bolongan garangan. Lah apa? Bolongan ulo. Wemeng. Leng nek Bolongan ulo ki sing akeh grumbule. Ngerti po? Ya ta? Percaya ora? Apa ki? Apa ki? Apa ki? Betul. Apa? Lah timbang blundus kayak botak lho, aduh lho, aduh. Nyeng. Sapa, Pak? Kae lho. Kancane ra nggo kupluk dhewe kok. Unyeng-unyengi 20 kok. Unyeng-unyeng ra ketung, monggo, Mbak. Yen yen angel ka kena padu pinter iki. Wah. Ya ampun, wong kate sayu ning ngene ya, Mas. Semoga Mbaknya kula pripun? Aku kalah mancung ya. Mbak jajar nang kene kurang ajar kowe ya. Mula ya ben dipirsani tamu. Sing kok yo sing kok Blitar mancung barang sing kok Karanganyar bae yo kaya blokang kinder ning gawan. Kayak blekak mancrat.
Ira Ya kok ben. kelet karo bathuk. Ya ben ora nggur kelet karo bathuk. Nek esuk kalau ndek Dulitono, Nduk. Gentos mrika nggih? Nah, nggih. Ngidul Mas Seteng. Ngidul. Oh, Mas. Manut monggo. lho. Kaya nang nggon gampengan. Lah iya. Tan kenoti numbas arta Nggih, kepareng pun aturaken langgambipun kok siji mecah ngidul ingkang setunggal mecah ngaler. Dadi ya ben rata kena ra mlaku loro-loro ra pirsa tamune kok. Injih. Dadi ungkur-ungkuran, Nduk. Wah, ngeten. Ya. Injih. Nggih. Ono, empuk gathuk empuk. Ngapunten nggih Pak, soto kula ngalangi jenengan mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa, Nduk, wong ayu. Ora apa-apa wong ayu mesone aku. Gak apa-apa itek-itek ono. Itek-itek ono sisan. Ya, ora apa-apa. Wacok. Mandak wis peyok ben berubah peyok. Ya, aturno. Ya. Yuk, Hercules. Tak boleh. Sing koyo ngopo wong nyatane lakon seprene angger malah bangun tresno Saking dalem agung kersanipun Kawis Tegal. Mas, jenengan ngalih mriko. Ditata sing sak prayogane, Nduk. Swasana dadi awake dhewe sing golek papan lan kan yen pun para tamu kang wonten dalem agung kersanipun Kawis Tegal. Ya. Ya Ti, Siti, tek modelmu tek. Aku nek dicelorot niki iso Piye, weteng dedet nyawang kono-kono. Aja dak-dak, Mas. Aku piye? Piye? Iki tek karo wong tuwek ngono tek ngono. Ngono ya ngono ning ya aja ngono. Kowe iso ngono aku ya iso ngono. Kok iso? Ngono-ngono kok ya ngene. Ngene-ngene ya iso ngono. Ya apa wi? Yo marah. Wangi
sawetawis kinari katur kunjuk para pametri budaya. Jumbuh kalau dengan dalu kapangku suara hati kekalih. Roro Ayu Widya miwah Roro Ayu Siti. Apa pilih kepareng pun Condro wah Widya. Kados to widodari turun saking kayaan. Siti kados to Betari Durga ingkang katemben mempeng deng nedengipun awak amarahipun. Kaya anu ya. Kaya wong ayang-ayang. Ora, nduk ki aku ngelingi jaman semono. Ye. Kaya nom-nomane njenipun Ibu Darsi. Aja ngono kuwi. Wong urung teko ora apa-apa. Wong engko nek tangi lho. Lah cek Wong bubuk wis ya niki cek bubuk soalé. Nek bubuk ora krungu apa-apa. Walah, ngono to. Kowe ora digoco ya mbah lho. Urung rene. Kok teko kene. Piye Wir balenono ndang balenono tak krewes lambemu Wir ya ya tak krewes. Wedhus kowe wedhus. Mesti kuwi. Ya. Widya majengipun Siti, diingin nek wong ngono kuwi kesetrum lho, nduk gledak. Ora iso wong aku nganggo cawet tok jekan. Ya Allah. Lah sing kesetrum ndek iki kan lak gak nganggo cawet kae. Oh ki kowe nganggo. Dadi kan basah. Lah nek aku kan nganggo lho jekan kok iso. Tenan, niku tenan. Niku asline. Walah jan mboten ngelok-elok. Iki lho kondo. Pripun? Darmajike sak anake pira ngono. Sapa to Darmajike olah botak kae to Pak, aku ya ngono. Kae anake ngono wis loro. Aku ora ngerti layak kobrake ning kono nek Siti saiki pacare Mbah Jari, Mbak yo tenan. Ning kene pethuk. Oh alah. Kula tinggal mrikarian nggih, kula mergawe. Ya ya. Amin. Nggih, matur sembah nuwun ke Mbah Jari. Nggih, matur suwun nanti Mas. Ya. Rono. Kuwi dhisik nggone mbokmu. Kuwi mbiyen nggone mbokmu. Ya ora, mbokku ki ora kenal sing ngene iki. Mbok Darsi.
Kowe iki kok mbok bahas kuwi nah Aku ya apal kowe kok nek digoco irungmu minger Iya, ya, mau Mbok, paling Mbok. kudu pisuwi kok. Enak ta rasane. Iya. Iya le, terus Iya. terus. Mangga. Suwe ra pedho, Mas. Mangga, Mbak. Oh iya. Pripun? Takon misu sak geleme nek kok. Lho jajar neh. Nanjing napa? Tak saya dibaleni-baleni kok. Ya Allah. Mbak Jari, engko enak wis bar. Sing setahun kas. Iya, iya. Malah rembukan malah. Ayo karo nembang. Arep ngejop aku arepan kok iso. Iya, Ngejop iya. kon apa? Kan apa? Wong kok diambe. Megah aku Pak. Walah. Cianela. Masa ngejep kancane kon dandan mending Pak macak ngene nganggo hidup ketip-ketip kok masa karo Pak Jari kon anu kok setahun kasih ya tanggal piro tak gendahno to. Ya. Lah kok kon apa to Pak? Apa, Nduk? Monggo damel. Oh alah. Karo ngusungi gabah kan lho. Tak ingeti soalnya lenganmu kok gebuk maling. Ora. Para esok Bandung Joko Boyo. Terus ki, kintek ki nduk. Kenalan yuk, kintang adicara. Nggih. Kemarang matur banun sangat Mbak Widya. Nggih, sampun nggih niki. Jenengan malih, monggo. Selamat nika make pun anu. Nggih. Oh nggih. Nembang kok irunge arep nyocok mic ya nek Mbak Widya. Bareng Siti kok nembang kaya arti sumpeli mic irunge. Nggih. Monggo lenggah Matur nembah nuwun, sawetawis. monggo. Alah bengi iki mau. Kowe kok gak ngerti? Aku ki yo gumun karo irungku dhewe. Masa angger omongan kudu kelet karo lambe. Irung karo lambe kudu kelet. Iya ning ora. Jane yo rata kayak ilim, rata kayak apa. Diterima no. Ngumpul. Kan. Kok caki sesuai jarak iki. Seneng aku nek ngono kuwi. Jek kepara, jumbo. Kapur weekend suka panglipur. Sak ndulit. Diingi tak rembuk kok rembuk nih. Kemarin mereka mbak pilih wonten adicara. Jadi pun Ibu Juru Mas, Ibu Darsi, tos pundi mesti didhawuh. Sampun samapta napa dereng? Wonten adicara dak ripe napa mboten iki? Wonten nggih. Laju kewala sak menika napa sadimangke? Oh dereng, nggih. Tasih setunggal lakon malih Mas Darbo, tetep mlakune loro-loro. Setunggaling swara ati mangke mapan sisih kidul, setunggaling swara ati mapan wonten ing sisih ler. Dadi aku njaluk Kang Mas operator kabel rada dawa titik kawontenan karanten nek wonten mriki gampengane rada dhuwur, Bos. Dados ingkang wonten dalam agung mboten kawis tinggal pangapunten iki ya mung sakmene, Nduk. Heeh. Ya, Nduk. Nis, karo sapa ki siji mam? Sheila. Kadar ini lololo itu audio sound dan juga ngawi multimedia. Piye to, Mak? Piye nang to, Mak? Kowe iki kaya nemu to. Siti. Kuwi mau wis tak delikno lho. Iki kok yo nemu koyo ngene iki masane. Mak wingi wis tak delikne ning ngisor lho, Mak. Nek kok yo cek digowo ngene iki to. Lala. Jen Gusti. Mak siji kira karo-karuan kok ya ampun. Sesuk ki klebu dina apa to, Nduk? Jumat sesuk. Cuma jengkolmu ngono kok. Tak lebokne Sesuk ki minggu. sesuai tak lebokne sugihan kok caki kok. Jenjengi minggu napa? Piye? Paing nggih.
Lho, tenan wayah. Wedding pripun? Wayah napa? Minggu ki 14 terus paing ki 36 dadi temu 50 ya kumat ngene iki lho. Angger dina 50-an genep mesti kumat ya. Sesuk tambahane, Dik. Ning Solo, go ning Solo. Berono mapanmu. Jan Jadi Gusti kesane para tamu kaya kersa. kaya Upin, Kaya Upin. kaya Upin. Pin nopo? Wong kaya Lagi kaya apa Dek sing iki, Dek? Rambutnya kemajuan loh, Dek, saiki, Dek. bukan gaul lah. Piye? Kaya kawul. Kaya kawul. Wis dibong separo ngono. So. Oh, layakne kene gak enek. Kalipur samapta ing gati jroning hangadani wonten ing adicara malam itu dareni penyanipun Bapak Langgeng. Lagun tembangmu apa ayo? Nggih, garwane wong liya ya, Di ya. Nggih. Tenan lho ya nduk engko mlaku mrono ya. Nggih. Gentenan sing Gak aku mlaku teko gawe ngorek edok-edok. nyemplung. Garwane wong liya Mas Darbo. Sapa ora? Sesarengan andara anak pun seping dan metakan nganti sencau. Bukti nyata dalu kalenggahan kadang-kadang andara nggih kepareng nganti swara ati. Suarane apik-apik kabeh. Jan lolos Raharjo pokoke. Sone Mas sing apik iki. Kon ndi to iki? Son apik ning nek dikarepi swara sing apik ya ora iso ketekan kan. Ngaten. Pitu. Nen son ya Pitu, Mas. jemanggur minus Pitu. pitu. Pitu audio. Heeh. Jan mau enak ya, Mas? Enak. Heeh. Enak ora diwehne enak. Diweh. Ayo, Dedek. Ya, Nduk. Ning pasri rambute ninggal aku kaya tanpa Cilik ning mapan. hati
hamba bilih kepareng hati coro dak ripih sampun samaptelan satoto warna rampung setunggal langgam kula aturaken kunjuk para pinulunggah nyawiji sawetawis kepareng mangkin maksana kunjuk nyanipun Ibu Juru Pas Ibu Juru Panggung Busana Hamrampung kasunah nyaptaken mawon. Jan makku ketok leh bahagia. Makku bahagia dina iki mak. Gowo papat kok sing siji kumat. Lah iya. Oh. Ngepasi pas kumat obatnya entek, Mas. Minggu paing Nah, tenan iya. dina 50-an. Mboten nek minggu wayahe periksa. Mboten. Kula kuwi ora kegawa priksa kok lali. Berarti olah-olah ya, Mas. Modele delok. Bar glundung mau. Bocah kuceluk model. Ya, Nggih. ora apa-apa nyot-nyit modele. Monggo. Neng apa asli rambute ninggal aku kaya tan putus hatiku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwata illa billah ma ba'dah. Sagunge para pemuda pini sepuh raos sedaya. Bapak Ibu ingkang sami rawuh wontenipun Bapak Langgeng Suyanto sekali Pelastari. Keparenga ing mriki kala matur pinangka sulihipun Bapak Langgeng sekalian Ibu. Saderengipun monggo muji syukur Allah taala denapa wonten ali kali menika kita sedaya tasih pinangan saking Allah Subhanahu wa taala saged nderek ngestreni
paring doa pangestu hajatipun Bapa langgeng Suyanto sekalian Ibu Lastri kanthi mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Dene salajengipun sallallahu alaihi wasallam katur baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat kita ajeng-ajeng sahabat benjing wonten dinten akhir dinten yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Ondene ditinggal ingkang menika Bapak langgeng sekalian Ibu Sulastri, Ibu Lastri ngaturaken sugeng sedaya, ngaturaken sugeng lenggah kanthi sekecane penggalih lan pangapunten apabila anggenipun nampi rawuh sedaya kirang nuju para penggalih so palenggahan ingkang sekeca utawi pasukan ingkang mirasa estu Bapak langgeng sekalian Ibu nyuwun agung ing pangapunten ingkang tanpa pindhan. Ondene panjenengan sedaya wonten kasun rawuh kasuwun dongaipun bilih binjing anawis tabuh sedasa sakabul. Nggih menika badhe icap kabulaken Kang Putra Emil Rahayu Purwitasani pikantuk Ki Bagus nggih menika Arga Bayu Sejati putra Bapak Sutresno Ibu Parti Pidalem saking Getas. Mugi saking doa panjenengan sedaya pangestu panjenengan sedaya emangke ijab kabulipun lawis tabuh 8 lan dawuhipun tabuh 10 mugi-mugi kanthi menika saged lurus mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Lan ugi kasuwun rawuhipun para sedaya binjing nggih menika tabuh sedaya nderek angestrani panggihipun temanten kekalih. Lan ugi ing mangke sasampunipun badhe hajatan menika rampung estu kasun nggih tetep lenggahan utawi jagongan utawi tirakatan mugi hajatipun Bapak langgeng sekalian Ibu Lastri pinaringan rahayu dumugi rampung mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Lah salajengipun monggo ing mriki hajatan kita mulai panjenengan selesai nggih. Kula nyuwun ngaturaken mugi-mugi Allah ngabulaken hajatipun Bapak langgeng sekalian Ibu rinten sodalu. Dene satura menika perlu nggih mbukteni dinten 7 Pekan Gangsal Sulawesi jam dinten malam Minggu Pahing. Malam minggu karos dipun bukteni kangge sarana ngedalaken sekolah susah berampen nggih menika perlu nyuwun dhateng pangeran mugi-mugi hajatipun Bapak langgeng sekalian Ibu tansah tinebih saking rubito boten manggih alang setunggal punapa rinten sodalipun. Ugi salajeng hajat perlu nggih menika bekteni utawi hidayah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jemur Rasul sekian karga putra saka kapiten sekawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali. Dipun beteni utawi hidayah nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring nggih menika awujudan karahajan hajatipun Bapak langgeng rinten sodalu ajeng lanipun sak paripun boten manggih alangan setunggal punapa-punapa nggih. Dene selajeng wahat perlu kimbukteni para nabi, para wali wasyuhada mulus nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kelancaran hajatipun Bapak langgeng sekalian Ibu Lastri tansah tinebih saking rubito sak ajeng sak pangipun sak rinten sak dalipun langkung lawuh asal iti pasu para raos sedaya ngoten nggih. Dene sabab malih perlu nggih menika Bapak langgeng ambekteni cikal bakal kang bakali dusun Pingit Banjarbang mriki. Dipun beteni nggih mugi pangeran tansah anjanggung hajatipun Bapak langgeng Suyanto sekalian Ibu Lastri tansah tinebih saking rubito sak rinten sak dalipun sak ajeng sak pawinggingipun. Wonten saaturan malih perlu mukteni nggih menika kiblat kawan gangsal ingkang terpi perlu diputeni nggih mugi-mugi tansah tinebih saking rubito mboten enten jem setan manungsa kang anggoda saged lancar hajatipun Bapak langgeng sekalian Ibu mboten manggih alas tunggal punapa rinten sak ajeng sak pawingipun. Dene sabab menika Bapak langgeng sekalian Ibu perlu ambekteni Kanjeng Nabi Ilyas lan Kanjeng Nabi Khidir. Kanjeng Nabi Ilyas karmosa ing daratan ingkang kangge sinaban Bapak langgeng sekalian Ibu, Kanjeng Nabi Khidir karmosa sedaya ingkang kangge inggih menika lantaran pagesangan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah njangkung hajatipun Bapak langgeng sekalian Ibu tansah tinebih saking rubito sak ajeng sak pawingipun sak rinten sak dalipun langkung angsal paestu para rawuh sedaya ngoten nggih. Dene saaturan malih perlu nggih menika
Bapak langgeng sekali perlu mbokteni taruh agung ingkang kangge manggihaken Kang Putra Binjing. Mugi-mugi tansah tinepi saking berbeda selamat lancar mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa dene salajengipun hajat. Bapak langgeng sekali ibu perlu kinton donga dumateng para luhuripun. Luhur saking jalal saking ati maju donga nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring nggih menika pangapura sedaya dosanipun. Ugi paring papan panggenan ingkang sak sampurna sampurnipun jembar kubur lan surga puripun dene sawangsulipun. Bapak langgeng sekalipun kangge hajat dalem ngantos rampung mboten manggih alangan setunggal punapa-punapa rinten saudapun sajeng sakpangipun angsal itu pangestu para sedaya ngoten nggih. Dene selajeng hajat perlu nggih menika mbekteni sederekipun nam sepuh temanten kalih ingkang carami siti siangi tebih tanpa wangun tidak tanpa senglan dibukteni nggih mugi-mugi Kang Putra kalih anggenipun bangun rumah tangga sageta nggih menika bahagia sejahtera keluarga ingkang kaken mimilan mintuno keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah selamat dunyanipun selamat akhiratipun amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bi barakati hajati Bapak langgeng Bu Lastri. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina walina wal akhirat ala kisabati Rasulullah alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan hamidin. Hamdan wa finuka fi masjid ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhati sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Barakallahu wa baraka alayka wa jama'a bainakum wa huwa khair. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Wa idzal ikhwani min al-amsali wal awliya wa syuhada'i sholihin wa sahabati wa tabi'in wa amilin wal muslimin wal muslimin wal jama'a jatina fi sabil rabbil alamin wal malaikat muqarrabin ila uzan sayyidina Syekh Abdul Qadir radhiyallahu wa ila rahmatal wali wa khusunal jama'al kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal minat mimma sarikatil magharib ya bahri wa bariyah wa usna arwaya baina wa ummatina wa ustatina wa ustati wa ila arwahi al kubur. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna. Allahumma inna nas'aluka fitrin wa afiyatan fi jasad wa siyadatan fi ilmi wa barahatan fi rizqi wa tamatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma bil alaina fi syakaratil maut wa nashhadu minan nar sab. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma indaka fi surati Sulaiman minal masriqi ila maghrib dzati waswati wa quwwati ya Jibrila ya Mikaila ya Israila ya Israfila ila rahmatika ya arhamar rahimin jinnan wa insan wa ghamman wa salaman tasliman katsira jala jari bisa syaitan undul madiwanur rabbana taqabbal Sulaiman daula birahmatika ya arhamar rahimin la haula wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mangka tenang anggen kula ngaturaken ujug mugi enten kiraipun Allah ingkang jangkapi enten kesalahan kula pangapunten. Salam akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.